Pawadaring pepeling puniki minang kekuwajiban umat. Agama Islam anane salat sam mbahyang perlu isak subuh iku sik mesti gong ra iso iki banjur luhur lan asar niku lampah nipo oh kamangkono katindakno pungkasane sholat maghrib kang sayekti limang waktu sempurna. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
sholat judai. Tuin para bapak, tuin para ibu, nggih. Niki mengija acara selajengipun nggih menika guyon maton, nggih. Nggih, niki lawak, nggih, lawak. Edu sama ya. Yo! Menyang Jombang kampung Singon lemah geneng agawa senajan gak sambang kirimo ingon yen ora seneng opo mas dine ngawang megane mandong yen trenggiling ambasi si anak sapa kok lepas ngene ya ya tega nyawang ra tega nundung ngeling-eling kabecikane Surabaya kampung serat kalian nak banter Banyuni jadi wong tua tutur sing bagus supaya anak bener lakune meringis setane. Aduh. Nek tak takoni metu ping pira to iki? Kok metu wah, kaya men metu ping pira kowe? Ping pindho. Ping pindho. Kowe iki anake sapa? Tak takoni. Anake sapa? Nek tak takoni ya iki. Anake sapa kowe kok pinter, ganteng tapi kok kurang mangan. Anake sapa tak takoni kowe? Anake. Anake sapa? Anak anakku jabang bayi bapak aja sampai anaknya kayak gini anak era diakoni alah ngono wis saiki ngene le kan acarane iki mengko diundang Bapak Suprianto nang kene kanggo hibur para masyarakat apa sekarang na, apa mau kali nanas kali ini akan nanase ngono eh wis kena ucapan sik ucapane Mas Nganten iku kayaknya ucapan ya, ucapan Mas Nganten. Nganten. Loh, apa? Sunat. Oh sunat, oh. Mas Nganten sunat. Wis, piye ucapannya? Selamat menikmati bentuk baru. Kok selamat menikmati bentuk baru piye? Mas, selamat menikmati bentuk baru ya mas. Biyen kayak ada sapa? Kawanku. Lah saiki? Bapakku. Ada bapaknya jadi. Aduh, wis. Engko tak bedheki, aku jerete mau bedheki, Mang. Ate mau bedheki apa aku? Iki ana sitoke maring sing gurune ora medun. Mari tak celuk.
Ya terus petebake apa? Iwak, iwak apa ngono mak wis ndang. Ndang. Aku jarene ati mau bedheki mau tebaki. Pencolot-pencolot sikile papat apa? Apa ya? Pencolot-pencolot sikile papat apa? Kodok. Nih. Nedor. Pencolot-pencolot sikile papat jenis kodok. Ayo peneh. Bu ane pertel jenenge? Kodok. Isong aku. Wis tuwek bedhake. Apa neh? Jepringas-pringis e. Iki sitoke meneng ae bedor iki. Nang ning ndi wonge, Mang? Wahin, delik ning ndi? Delik ning ndi? Oh ya wis. Ndak medhun. Aduh, mengke ana sitok neh, Mas. Ae mek loro. Ya jago kuwi menang loro Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab salamku tak dungakno akeh rezekine Allahumma. Amin. Sing ra jawab tak dungakno akeh anake. Amin. Salame ra dijawab blas. Arang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wong ndi iki? Kali nanas do. Bayi mau warai aku wis roh aku. Kurang aja. Cuma aku ora buah blas. Kali nanas sekitaripun kalem-kalem ae Mas, nggih, kendange alun. Sing lanang ganteng-ganteng. Lah wedoke ora nek belas. Lah sing tok iki tok lho. Kuwi guyang-guyu nanggap ora sobek. Ya nanggap. Nanggap apa? Tenang ae, Dor. Kali nanas sing sobek nanggap kabeh. Saka Jawa Timur, Bojonegoro. Aku tak nira tak tau presiden. Yo. Merko ngene, Dor. Jempaluk. Sambel kemangi. Ngaduk liwat ning tengah mbale. Sing tak jaluk rino lan wengi. Selamat oh bapak sing duwe gawe. Amin. Indonesia wis merdeka. Ngerti kowe? Yo ngerti. Wiwit taun 45 presidene sapa? Presidene sapa? Presidene Bapak Insinyur Soekarno. Bapak Soekarno. Uripe wong cilik padha ngrasakno mulya. Mulya kabeh, presiden nomor loro. Sapa ya? Bapak Soeharto. Bapak Soeharto nomor loro. Sembako murah lan polowijo. Amin. Pembangunan saben taun mesti ana
yen lengser utangi sak gunung Bromo. Waduh kok gede temen. Presiden nomor telu. Sapa? Bapak Habibie. Bapak B.J. Habibie, ha. Pria ini cilik tapi pinter teknologi. Tukang kayak pesawat. Timur-timur merdeka, Indonesia merasa rugi. Presiden lengser mergo didemonstrasi. Presiden nomor papat sopo, ayo. Bapak Gus Dur karpe pejabat kongkong tumindak sing jujur. Ya harus no ho-ho. Orang ngerti sing duwur malah podo udur. Bareng alase entek uknume kabeh podo nyelamur. Aduh diterus no ya, terus karo Ibu Megawati. Ibu Megawati sing duwe banteng sing dijuluki Presiden Reformasi. Jebat telung tahun anggite utangi arep dikurangi. Bareng nyalon radati getune setengah mati. Presiden nomor 6 Bapak SBY. Oh, Bapak SBY Yusuf Kala kuwi minangka wakile. Pakir miskin saben taun oleh BLT. Tapi sing mumet sirae sing dadi RT. Tenan kok seneni tok karo wong-wong RT mesane. Teruse sapa? SBY Budiyono. Memberantas korupsi sing diutamakno. Kompor gas wis didomo kabeh para warga. Tapi sayang ibu-ibu masang selak sing ora iso. Mati bledos. Presiden saiki sapa? Bapak Jokowi. Iku sing mesti mula kabeh sing ngati-ati angger kenek kuwi mesti diukum mati. Tenan dur makane saiki yo. Joget sapa? Lah sapa? Lha aku kira joget. Lah piye kok ora joget? Ngedos. Ngedos ae, tukang ngedos ae. Alhamdulillah niki nggone daleme Bapak. Iya. Bapak Suprianto. Sapa? Suprianto. Bayi kok kandhani aku wis. Oh. Aduh. Kandhane mau Pak Suprianto rembug rukun karo keluargane iki kajate Wali Matul Kitan. Oh, Sunatan. Iya. Kowe tak kadek.